Kaget. Urip berarti nggih. Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ibu-ibune tak etung sing kene ana 1230. Ngarang. Tapi sing jawab salam kakur pitu kecret maning semangat nggih. Sing purun jawab salam tak dongakaken mugi-mugi sehat walafiat. Dipun paringi panjang umur, keberkahan rezeki, keberkahan keluarga. Sing durung bojo mudah-mudahan ngesuk. Waduh, iki yang jomblo kabeh iki ya. Amin Allahumma ya Rabbal. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lirdha'illahi ta'ala wa ila hadratin Nabi Mustafa Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa li azwajihi wa dhurriyyatihi wa li ahli baitihi ajma'in at-tahirin shawlillahi lahumul fatiha. A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzu billah, bismillah, alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammad ibni Abdillah. Allahumma salli wa sallim wa barik wa karim wa majid wa adim ala sayyidina wa habibina wa maulana Muhammadin nurika sari wa madadikal jari wajma'ni bihi fi kulli atwari wa ala alihi wa sahbihi ya nur. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wa hlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amin amin ya rabbal alamin. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Wa idh batala Ibrahima rabbuhu bi kalimatin fa atammahun qala inni ja'iluka linnasi imama qala la yanalu ahdi al-zalimin. Sadaqallahul azim. Amma ba'd. Hadratal kuroma, para alim, para ulama, para kiai, para ibu nyai, ustadz ustadzah, sepuh bini sepuh wonten ing desa Sidaharja menika, monggo sarang-sarang dongakaken mugi-mugi para kiai ini kula panjenengan sedaya, ustadz ustadzah kula panjenengan sedaya teng Sidaharja menika dipun paringi panjang umur, sehat walafiat, dipun paringi keberkahan, dipun paringi istiqomah, anggenipun mucal kula panjenengan sedaya supados selamat dunia akhirat. Amin Allahumma ya Rabbal. Sahibul Hajat beliau panjenenganipun Al Ustadz Ahmad Faizin, sak keluargi ingkang kawula mulyakaken, terkhusus dumateng ananda Muhammad Syarif Hidayatullah ingkang nembe mawon dipun sepiti, mugi-mugi lekas sembuh, cepet saged aktivitas malih lan dados lare ingkang sholih. Amin Allahumma ya Rabbal. Ingkang kawula mulyakaken grup Hadroh Asyikol Mustafa saking Pekalongan ingkang wau dari Ba'da Isa ngantos sak menika sampun membacakan kitab Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam
mudah-mudahan dipun paringi kesehatan, sehat wal afiah, dipun paringi istiqomah, amin Allahumma ya Rabbal. Para bapak, para ibu, adik-adik, remaja, putra-putri sedaya mawon ingkang kawula tresnani, langkung rumiyin monggo sarengan mengucapkan rasa syukur dhateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring kenikmatan saha kerahmatan. Sehingga alhamdulillah dalu menika kula panjenengan sedaya saged kumpul kempal sareng teng riki majelis, tempat sing mulia, majelis sing mulia, waktu sing mulia, acara sing mulia, lan kumpul kempal sareng kali tiang-tiang mulia. Mugi-mugi benjang kula panjenengan sedaya digolongaken golongan ingkang dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala. Allahumma ya Rabbal. Salawat salam katur dhateng juan kita baginda Rasul Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kula panjenengan sedaya ajeng-ajeng syafaatipun. Mugi-mugi benjang kula panjenengan sedaya dipun akui sebagai umatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, harapanipun angsal syafaatul uzma, amin amin ya Rabbal. Sallu ala Nabi Muhammad. Sing sapa wonge cinta Kanjeng Nabi. Kula ngono nggih. Karo ngacung menjajang ngantuk nggih. Siap ngacung gratis sekian. Mangke diiringi kali grup Hadroh Asyikol Mustafa. Tepuk tangan untuk grup Hadroh Asyikol Mustafa. Mangke ning kula kon tepuk tangan jenengan tepuk tangane sing banter wong sampean gratis sekian ora bayar. Sing bayar kan sahibul hajat. Ngene apa mboten? Nah, mangke ngacung kula ngaten nggih. Sing kulone banter tak undi sing kene engko li hadiah. Ya. Hadiah ya Pak, tukang sound system digawa balik. Sing sapa wonge cinta Kanjeng Nabi. Bukti cinta dalu niki purun ngaji teng pengaosan tengah gili. Tengah gili dong ya. Mugi-mugi Gusti Allah meridhoi. Allah salih. Tepuk tangan buat Asyikol Mustafa. Iya. Menaja ngantuk dadi takjak tepuk tangan. Hadirin ingkang kawula mulyakaken, panjenengan awit wingi ngertos bahwa dalu menika pan ana pengaosan sing dihadiri Asyikol Mustafa. Sing setiap saat hadiri Asyikol Mustafa mesti ngejak kula panjenengan sedaya kon ngucap sholawat maring Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Panjenengan sering mireng
benjang kulo pengin angsal syafaatul uzma, ya Allah Gusti pengin ditulungi Kanjeng Nabi. Gina pamboten pripun carane kulo panjenengan saya pengin ditulungi Kanjeng Nabi supados besok bisa ditulungi Kanjeng Nabi angsal syafaatipun saking Kanjeng Nabi. Kulo panjenengan sedoyo kudu dikenal kalih Kanjeng. Salah satu cara agar kita dikenal oleh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nggih menika kudu sering maos asmane Kanjeng Nabi melalui maos shalawat. Ngenapa mboten? Shalawat apa bae monggo, pan di lagu apa bae nggih monggo, intine niku shalawat. Teng Indonesia modele kados ngaten, teng Jawa kados ngaten, teng Jawa shalawatane ya pirang-pirang versine. Ngenapa mboten? Nyuhun sewu terbang maring Malaysia ya ora ana shalawatan model nang Jawa. Nang Malaysia ora bisa ya Rasulullah, rada angel. Tapi nang kanan duwe lagu dewek. Apa kowe Siti Nurhaliza? Shalawat Siti Nurhaliza versine. Ya Rasulullah, salamun alaik. Ya Rafi'asha ni wa daraji atfatayagi ratal alami ya uhailal ju diwal karami. Kowe nang Malaysia inapa mboten? Setiap daerah mesti duweni ciri khas mau sholawat, kadang lagune ngaten, kadang lagune ngaten. Terbang maring Cina, nang kana ya ana shalawat maning, apa maning nang Cina umat muslim niku 70 juta nang Cina. Mangkane sing pada ibadah haji aja heran ketika teng riko teng Mekah Madinah kowe akeh tasbih made in Cina, sajadah made in Cina. Nang Cina kowe wong islame 70 juta, nang riko ya ahli shalawat. Shalawate niku versine Jet Li. Iya, Jet Li atau Hung Fei Hung. Ya Nabi salam alaik tung tung tung. Ya Rasul salam alaik tung tung tung. Beda setiap daerah, monggo silahkan. Tapi intine shalawat maring Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wassalam. Ora kuranjuk nang Malaysia, nang Cina, terbang maning maring India. Ya ana shalawat teng mriko versine versi kuc-kuc hotahe. Kuc-kuc hotahe. Ya Rasulullah, salamun alaik. Ya Rafi'asha ni wa daraji atfatayagi rotal alami ya uhailal ju tiwal karami ya uhailal ju tiwal karami tumplek segane karolawe meja nelaka kopine. Iki ya. Poro-poro kopi putih belaka. Ya ini wis ngantuk. Biar anak kopi tak jos men ge. Iya. Yang ngana meja ya ki kayong halus nemen kayong ora pantes sih. Hadirin ingkang kawula mulyakaken, iku salah satu tanda, salah satu cara kulo panjenengan saya pengen dikenal kali Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nggih menika memperbanyak maos shalawat maring Kanjeng. Bahkan orang yang ahli membaca shalawat, wong sing ahli mau shalawat niku jelas wong sing birrul walidain, bakti kali tiang sepah. Alhamdulillah nembe ngomong wis langsung metu nggih. Iya, kayak ustadz itu tuh radiator deh. Ya. Masa nggak ini wedang putih tok kayak gue. Iya, keluyan, keluyan, keluyan. Ya.
Hadirin ingkang kaula muliakan, takwang sulimali. Tiang ingkang ahli mau sholawat niku jelas birrul walidain. Kenging nopo wonten setunggal keterangan. Ketika kita membaca satu sholawat saja kepada Kanjeng Nabi Muhammad, maka sholawat niku diaturkan ing Kanjeng Nabi disertai bin. Nyuwun sewu Mas Syarif Hidayatullah, mau sholawat satu kali diaturkan ing Kanjeng Nabi beserta bine Bapak Ustadz Ahmad Faizin lan ibune. Mangkane wong Sidaharja ahli mau sholawat kabeh, berarti panjenengan niku niku birrul walidain, bakti kali tiang sepah. Amin Allahumma ya Rabbal. Tanda-tanda cinta maring Kanjeng Nabi, wong sing arane cinta bu ya sing wis bojo. Jenengan flashback ke belakang, eling-eling zaman mien, sadurunge jenengan karo jalere nembe teng kenalan, nembe ta'aruf, ketemu neng dalan baik sing arane deg-degane masuk duk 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 duk. Kenapa mboten? Nembe ketemu baik jarak 10 meter sing arane ati ora bisa digoroi. Dan nyong kayung rundak nemen ya piye? Ketemu Kang Tarjo, Kang Tarjo. Rundak pengin kandah ora wani tapi balik kelingan. Kenapa mboten? Persis kaya wong Kertasari arane Mandarto. Darto kue jomblo, Kang Darto kue jomblo, umure 48 tahun, ya. Jomblo 48 tahun, okay. Ki Gusti Allah panudukna jodone Kang Darto di usia 48 tahun kerjane becak setiap dina maring pasar Suradadi. Gelisah cerita maring pasar Suradadi gawa penumpang bareng dalah nang pasar Suradadi oleh bayaran 15.000. Pan wangsul maring Kertasari, weruh ana wong dagang teng mriko, dagang buah-buahan rembel men. Ah nyong pengin tuku anggur 15.000 oli apa ora ya. Alah bismillah, akhire maring tukang dagang niku sing dagang anggur niku dagang apa harane buah-buahan, saking kate buah-buahan sing dagang bae ora katon. Wong Kang Tarjoya Kang Darto santri. Jadi pantuku becake didelak uluk salam disit. Assalamualaikum. Assalamualaikum pantuku buah. Di wonge ya sing dagang dia ora katon. Bareng kados niku jebule ana suara, "Waalaikumsalam." Jebule ana wonge barang dibuka, "Ya Allah, sing dagang bisa ayu nemen pada bae jomblone arane Dasmi." Ya. Akhirnya kenalan jenengan sinten? Kulo Dasmi, jenengan sinten? Kulo Darto. Badhe nopo Kang Darto? Kulo pengin anggur. Niku sakilo pinten anggur? Anggur sakilo 30.000 ki lagi murah Kang Darto. Nyongoli apa ora duwite 15.000 sakilo? Ya mboten angsal, angsale setengah kilo mboten, kulo butuhe sakilo. Jenengan tiang pundi? Kulo tiang Kertasari. Pripun sih utang angsal mboten? Ya wis ora apa-apa. Wis jenengan ora usah khawatir. Nyong mesti nyaur setiap dina gawa penumpang maring Suradadi. Akhirnya gelise cerita dilayani sakilo anggure karena pengin anggur, butuh anggur 1 kilo. Akhirnya sadurunge balik Kang Darto, nyuwun sewu Kang Darto, wong kula kali jenengan mbek kenal ya kula nyuwun nomor WA-ne. Akhirnya Kang Darto ngai nomor WA 08 sekian sekian. Yudasmi yang ngai nomor WA. Tukeran nomor WA antara Darto dan Dasmi. Ternyata Gusti Allah panudukna jodone Kang Darto karo Yudasmi, Dasmi karo Kang Darto. Sampai balik sing arane sing Suradadi anjok rel kereta ngidul genjot becak kayung katon lemes, anggure ora dilirik ora apa tapi genjot becak pandangane kosong kelingan. Yudasmi, ya Allah Dasmi ngayu temen kon ya, ya Allah senajan pesek tapi kah pesek-pesek kau ambekane irit ngenapa mboten. Alhamdulillah kancane ngentut ya ora cepet mambu. Niku apa manfaate wong pesek. Sampe anjuk umat lemes dedes anggur sing dipengini we ora dimek-mek acan kelingane Yudas. Pan nginung sungkan, pan mangan sungkan padahal wis wayahe wis dhuwur wis jam 12. Pan nginung jagung sungkan akhire karo jagung karo nembang. Mau minum
teringat Yudasmi, mau makan teringat Yudasmi, mau apapun teringat Yudasmi, oh Yudasmi. Ku menangis, menangisku karena ku berduka, dukaku karena dasmi. Ku merana, meranaku karena ku kecewa, kecewaku karena aku rindu, rindu Yudasmi. Sampai klungse ora doyan mangan, sampai bengi ora bisa turu, kelingane dasmi, kowe sing arane cinta, sing arane seneng. Ternyata begitu juga yang dialami oleh Yudasmi. Yudasmi biasa dagang sampai jam telu awan, lah kan dadak kayung lemes, akhirnya balik ngiringane sing dagang arane Jetun. Tun, nyong titip ke dagangane nyong ya Tun. Asal aja titip, tutup bae ning esuk dagang mana wong nyong bae pada bae dagang. Oh ya wis saya kowe Tun. Ya wis mana istirahat. Akhirnya bar duhur Dasmi balik istirahat. Ora doyan mangan, cekolane HP bae, ya Allah Kang Darto. Sampean kaya senajana kayong mikir ada lenges ireng, tapi kayong tenagane rosa nemen ya. Tangane kayong kasap miki salaman sacuil. Kelingane Kang Darto bae. Sampai maghrib isak, sampai bengi ora doyan mangan, wis ngarane cinta, ora dieling-eling tapi kelingan, kepengine ketemu. Sampai jam rolas bengi ora bisa turu, ya Allah Gusti, nyong tak donga sing temenanan nemen men bisa turu, ngesuk pan dagang maning. Akhirnya turu atang-atang, barang lagi turu atang-atang, lah Kakang Darto neng gendeng awe-awe. Ora bisa turu maning, kita kudune miring. Kang Darto miring, barang miring lah Kang Darto, Yudas miring lah Kang Darto, jebule neng tembok awe-awe nang. Jam siji ora bisa turu, akhirnya kemurup. Barang kemurup jebule bayangane Kang Darto neng lowongan. Lah ora bisa turu, kowe sing arane cinta. Lah kula panjenengan sedaya jare cinta maring Kanjeng Nabi, kudu sering kelingan kali Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ketika panjenengan salat 5 waktu, wis mesti nengkona ana shalawate, durung zikirane. Ginapa mboten? Makanya apa maning kesing janom-nom, perbanyak membaca sholawat maring Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin ingkang kawula mulyakaken, dalu menika kula panjenengan sedaya hadir teng mriki diniati ngaos pengajian sekalian sholawatan, wonten acara tasyakuran hitan. Wong jaman mien sing arane hitan iku aring arane istilah pirang-pirang, ana sing hitan, ana sing sunat, ana sing muni sepit, ana maning jare ngislamna bocah, ana maning basa Cina tong cukli ya. Apa? Tong? Iya, wis ora usah dibahas ya. Kowe basa Cina ya. Tujuane nopo? Tujuane panjenengan wis apal apa maning Kasidaharja, nggone santri, nggone ustad pirang-pirang teng mriki. Wis paham sing arane tujuan hitan gua Pak, terutama gua ibadah gua nopo? Ibadah sholat. Pak Ustad nyong ora pan hitan. Si pribe wis dari hitan lara. Ni terus pribe ya nyong pan sembuh. Ya ora bisa sampean sembahyang ora linggawa najis. Ngina apa mboten? Tapi tak kupiak. Wis monggo kupiaken. Begitu tekane duhur maring kali dibuka dikupiak. Barang kupiak nembe banyu wudu, nembe sedelat asar teka. Nah sadina ping telu bayak bodres ya ledes. Alhamdulillah Islam bekto syariat kangge hitan. Ini apa mboten? Mangkane sing arane hitan iku lara bu. Hitan kue lara, meneteskan darah, meneteskan getih.
Makanya alhamdulillah untung nemen Mas Ananda Syarif Hidayatullah purun hitan. Kadang kejadiannya ngonong anaknya njaluk sunat, bapaknya kayong esi melas aja si cilik ini kaya larene kulo niki nyuwun sunat terus hitan terus kulone kayong esi melas. Anak kadang wong tuane sunat ya kenal tol sunat tol mo pacare laram mo ya kue ya wis kondisit lah niki alhamdulillah Ustaz Ahmad Faizin purun larene niku njaluk sunat njaluk hitan mangkane ngadakna tasakur tasakura wong sing arane sunat arane hitan karo babaran kue lara sunat bu orang ngandel. Eh tukang shooting takoni lara sunat apa lara babaran mas? Sunat. Tukang sound system sunat apa babaran? Sunat darane orang. Wong wadon ora percaya Pak Pribe Pak ya Pak. Sunat karo babaran lara ndik? Lara sunat. Coba cacaken anake jenengan sing wis sunat sepisan disunat timani gelem apa ora? Mu mana iske 5 juta 10 juta gue tuku HP sih mo pokoke lara nyong kelingane lara mo lara babaran cari siapa kon orang ngandel babaran peta nyawa taruhannya iya mak tapi kan tahun ngarep hanya manying tiap tahun tercel ana maning tiap tahun ana maning tiap tahun ana maning ya Allah Gusti ora apa-apa wong biasane anake akeh kowe rezekine ah ake, gini apa mboten? Ya kadang wong wadon anake ake memang sokan apa? Sokan kelalen. Wong wadon kuwi tempate kelalenan. Gini apa mboten? Nggih, dan duwe anak loro, bar niku melu aring apa kae posyandu nang kono bidane. Ibu-ibu, barangkali nanti mau punya anak nanti agak diselang, ini nanti pilnya diminum ya. Laka digawane pil 5 barang balik lalen buang nang pawan. Ya ire sing notol ayam babono. Ayam babone ora sing ora ngenduk. Sing melu kabeh ayam. Sampeane gal taun trecel trecel trecel. Tapi ora apa-apa. Wong anak apa miki banyak anak banyak rezek. Sing arane anak niku nggawa rezeki dewek-dewek. Gusti Allah pati-pati yang ndamel kula panjenengan sedoyo dilengkapi rezeki ora usah khawatir. Ibu-ibu nyuwun sewu sing nate hamil ketika 5 bulan, 6 bulan, 7 bulan panjenengan merasakan amit nyuwun sewu payudara tambah gede. Gina apa mboten? Niku kenging nopo? Gusti Allah menyiapkan rezeki untuk calon jabang bayi. Urung lahir bae Gusti Allah wis nyiapna rezeki apa maning kawis babara. Gina apa mboten? Nggih. Nyiapna rezeki begitu. Langsung rezekine angsa. Apa kowe? ASI, air susu. Air susu ibu Masya Allah. Gaweane Gusti Allah luar biasa proteine komplit, vitamine komplit. Bocah awake anget langsung diparingi ASI, bocahe dadi normal malih panas suhu badane. Niku Masya Allah luar biasa ASI. Bangsane Indomil kalang. Apa maning Denko kalah. Apa maning apa iya SGM ya yes, SGM maning kalah karo ASI. ASI niku Masya Allah orusa di gulani ya wis manis dewek ya bu orusa dengeti ya wis anget gawa melaju ya ora mawur miring ya ora tumblek gini apa mboten tapi singarane Denko kesenggol ala tumblek ora ditutupi semute akeh niku Masya Allah mangkane panjenengan ora usah khawatir ketika apa katah larek tapi asih bingung masalah rezeki ora usah khawatir ya sing bocah cilik-cilik ora paham sing arane gendon jaman mien kula alit ana arane gendon ya Bu gendon uripe nang endi Bu nang turi nang jerone kayu bae lemu-lemu Gusti Allah wis gawe rezeki gendon ater anak gendon goleti melati laka gendon kowe nang jero kayu rezekine wis dijamin kali Gusti Allah apa maning kula panjenengan sedoyo diparingi nikmat komplit dilahirkan dalam kesempurnaan gini apa mboten iya sepakat berarti sunat karo babaran laren di Bu
lara babaran ya ngamal sunat kong sampean kok ganyami mamane nggih Masya Allah luar biasa. Makanya ini kita syakuran bentuk kebahagiaan seorang ayah karena nopo melalui hitan seorang ayah berarti tidak secara tidak langsung memberikan pendidikan agama apa sih karena miki hitan gue pango ibadah pango sholat berarti anak latihan toharoh ngerti bab sesucian apa melalui hitan gina pamboten tanggung jawab wong tua tetesan darahmu sebagai saksi demi sunnah Rasul yang harus uswatun hasanah tauladan sungguh mulia kewajiban Allah iku saya sareng kali Asikol tepuk tangan untuk Asikol Mustafa adikku sayang oh adikku sayang ini masanya kau ngerti dan kini masanya kau jadi tanda.
Andi. Tepuk tangan buat Asyikul Mustafa. Hadirin ingkang kawula mulyakaken, niku hitan niku satu ke, apa memberikan pelajaran niki tentang apa bab toharo suci. Yang kedua memberikan pelajaran tentang keberanian. Ginapa mboten? Mangkane nek ibu-ibu niki ngertos sing arane hitan kaya ngapa rekasane insyaallah pada bayi menghormati wong wadon ya rekasane masyaallah ketika melahirkan sing lanang ya miki anak ana syariat hitan. Hadirin ingkang kawula mulyakaken. Di antara tujuan hitan wau kangge ibadah terutama ibadah salat, hitane wis mantun mangke jebule sedelat malih. Pak Bah nyong takaring musala ya Bah. Mriko pun riko mawon mboten napa-napa. Kula tak adzan ya Bah. Nggih riko. Biasane ora adzan bar di hitan adzan tangga-tanggane pada kaget. Hayya 'ala shalah, hayya 'ala shalah. Bangga pada takon, kasi ngadan siapa sih? Mbu siapa ya? Biasanya tak sing ngadan ustadz wage, ya sudah tua gini lagi balik dari ura adan ini siapa? Otak ileng jebule Mas Syarif Hidayatullah larene Ustadz Faizin sing wingi kas hitan adane apik nemen. Iya kok wong bapane be suarane apik nemen apa maning abah ini ku gede kan suarane ngebas. Wow, wabur, luar biasa anaknya suarane cemengkreng luar biasa. Niku wis sehat terus apa miki bisa adzan tangga-tangga pada mireng pada kaget sapa jebule Mas Syarif Hidayatullah. Akhire nopo bocah nglakoni kesaenan wong tua melu kejunjung derajate. Ginapa mboten? Ginapa mboten? Lah niku kepenake duwe anak sing solih lan solihah, duwe lare sing bener tul berakhlak kul karimah. Zaman saiki Masya Allah didik lare niku susahe setengah mati sing umah wis diwarai basa kromo. Nggih mboten sampun barang metu dolan karo kancane balik lalen kabeh. Ina pamboten malah kula ya pad kula guru dadi ngerti perkembangane bocah nang sekolahan sing arane basa ngoko Masya Allah wis biasa buru-buru kakromo ngoko terus wong gurune be kadang disombong-sombong. Pak guru pripun wingi kasing pasar Jati Bogor sombong nemen diaru-aru gurune disombong-sombong. Kowe bocah saiki memang bocah saiki melasi Bu. Melasane nopo? Masya Allah bocah saiki godaane pirang-pirang terutama HP. Panturu ceklak ceklek ha. Tangi turu pencet pencet pan adus pencet pencet pan maem pencet pencet pan ngising pencet sampai ajukari WC bae tiga pan apa kowe tanggung mak anak obrolan neng grup WA. Astagfirullah bokat lalen gawaning WC aring apa kae balesi chat karo ngedenet pluk ya pribek. Masya Allah saumah mien sing arane HP niku barang mewah jarang-jarang sing duwe. Saumah anake telu HP ne papat bodol tinggal nyaluk tuku. Memang ke zaman ini zaman kados ngaten Bu ora bisa ditolak. Ngapa mboten? Mboten saged ditolak. Wong zaman wis kualik. Mien sekolah kula ngranapi sekolah nggawa HP diganyami gurune. Bahkan di sidang HP-ne dijaluk. Ngapa mboten? Wong tuane sing gon marani ning bebek. Barang saiki anane corona malah bocah gon pada nyekel. Wong tuane sing penting nokokna HP, wong tuane ora paham. Ngertine lagi pencet-pencet HP, munine muni ngerjakna tugas, jebule malah YouTube-an pirang-pirang.
Masya Allah. Memang zaman wis kados ngaten, sebagai wong tua kudune pripun, kudune melu tirakat, nirakati larene. Pripun carane supados larene kula panjenengan sedaya slamet? Pripun carane sing ngatah-ngatahaken dongane terutama ibu. Mulyane bocah karena tirakate wong tua. Ibu-ibu aja kelalen setiap ba'da salat maktubah, setiap salat 5 waktu putra-putri panjenengan diwaosaken Fatihah. Diwaosaken Fatihah, anake 5 disebut kabeh. Ya Allah Gusti, anake nyong sing arane Darti mudah-mudahan selamat dunia akhirat sukses. Darti, Darto, Dasmen, Wasmen, Tarjo. 5 sebutna kabeh Fatihah ping 5. Wis pasrahna maring Gusti. Kowe tirakate wong wadon aja nyuwun sewu. Nyuwun sewu amit sewu, jor-joran ora didongakna. Maka jenengan bakal rugi. Wong kabeh wong kowe njaluke arep ditakoni mesti pengin duwe anak sing bener. Senajan kowe bajingan. Wis bajingan wis luar biasa dalih tengik ya, Bu. Iya. Wis bajingan tengik mesti arep takoni sampean pengin duwe anak sing ya anak sing solih-solihah, anak sing bener. Ginapa mboten? Zaman saiki susah, anane corona. Memang corona gawe bingung, gawe keder. Corona gawe keder, panlunga lumang kutu nganggo. Ake carit digawe masker, orang duwe duit pikirane tuker. Corona gawe ancur, ake pabrik pada tersungkur, karyawan pada nganggur, bocah sekolah pada libur, bocah madrasah pada libur, hajatan diundur, sing duwe utang ora nyaur, barang ditagih malah kabur. Alah kaya bubar. Corona lagi pengen duit kabeh, sing ditagih malah kabur. Ya wis, pada bayi mumet. Gini apa mboten? Niki alhamdulillah wis laka. Eh mau ana berita maning, Bu. Anak corona apira bepira. Eh Bu, kok kembangnya urip-urip nang dunia. Sing penting alhamdulillah ternyata niki kula panjenengan sedoyo hampir 3 tahun niki masya Allah saiki wis kepenak, wis oli, wis bebas maning kados ngaten. Alhamdulillah berkat panjenengan nurut taati karo pemerintah. Pemerintah ngomong go nganggo masker, jenengan nganggo masker kabeh. Sing arane wong Indonesia nurut men, kaya manuk awan depek, rada awan semprot. Bar kowe mancing pengen turu karo bojone, bojone jaga jarak bapane. Ya wis. Bisa nurut nemen. Ginapa mboten? Akhirnya alhamdulillah 3 tahun kados ngaten wis ana hasile, wis slot ilang, mudah-mudahan ilang selawase. Amin Allahumma ya Rabbal. Mangkane kudu bersyukur ya Bu, bersyukur. Jadi wong wadon kuwi akeh syukure, aja ngodor bae kaya wong Kertasari. Ya, ya netanggane nyong sing ngunjungi nang kene mbok tersinggung ya beli temen. Iya. Akehe wong wadon kuwi senengane ngodor. Ngene apa mboten? Eh nggih, ya berarti ngaku. Wis kowe ngodor-ngodor kowe kowe dianuk. Ayo kiye, jare takene nemen sing bayi lunga-lunga nyong, bapane ta ora tau mikir. Ya Allah Gusti. Untung ana sing dikumbahi, Bu. Kowe jenengan bersyukur. Ya Allah Gusti alhamdulillah, untung ana sing tak kumbahi akeh. Digawe lanange nyong jarite kursi jitok kaos siji karo katok pribe. Pak, kowe wis rong dina meneh tak kumbah linyong pribe, caman tongkrong nang arep disit ya ana. Lambine dikumbah, katoke dikumbah, tongkrong nang arep. Tanggane wuru, "Wis, man, kok dadi lagi apa?" Ohe, lambine dikumbah. Jadi wong wadon sing bersyukur senajan iki numpuk-numpuk, coba kaya ngapar orang duwe pakaian ya, Bu. Wis ngesing ngodor-ngodor kok balik pada sadar, nggih. Ayo kiye nyapu keselemen, maning-maning sapu kotor maning, sapu kotor maning. Sampean bersyukur, Bu, untungane sing disapu. Sampean duwe omah. Digawe sampean ora duwe omah pan nyapu apa? Latare tanggane pan disaponi.
omone ne ngono nggih. Makane akeh syukure lanange oli rezeki akeh ya bersyukur, ori rezeki sacuil bersyukur. Wong sing arane rezeki kuwi kur ora duit. Ora duit sehat wal afiat tanggane pada eman ya kuwi rezeki sing luar biasa. Yen apa mboten? Jaluk sugita angsal, bengi-bengi doa. Ya Allah Gusti, jare dunia titipan. Pokoknya nyong dititipi. Nyong ora tau dititipi Gusti. Gusti, jare sing arane roda ke apa urip ke kaya roda berputar. Ana nang dhuwur ana nang ngisor. Bisa nyong nang ngisor bae. Apa bane kempes? Ya Allah. Maning-maning wong kersulang, kersulang. Ya. Tapi bojone sing wadon kan ngerti. Wong ki sing arep lanange nyong arep moni dingae rejeki akeh medeni. Ya luk sugih sing bojone nang mburi ngomong, "Aja Gusti, ayo piye bae, Ding." Ora mlarat ayo piye, nyong wis ngerti lanang nyong mlarat be petakilan apa maning sugih. Ora ngono, "Aja kuku bojone nyong Gusti, aja kuku." Kapan doa dikabul pripun tukaran dhisik. Makanya wong wadon ake bersyukure rezeki kata ya alhamdulillah sacuil disyukuri jaluke rezeki sing barokah akeh yang rasa cukup sacuil ya rasa cukup amin Allahumma ya robbal lah niku kuncine nang wong wadon Bu apa manikas corona dian durung pulih ekonomine lanange dompete pada tipis wong corona kan memporak-porandakan kabeh tukang son kena ya mas tanggolan wis bunder nemen ki oprimae tok ana go hadroh ana go apa kae orjenan gudang putan wis bunderake nemen ana corona biar kabeh ilang kabeh nganggur sone malah pada dijamuri kita lumayan semuanya semuanya tangi maning tukang apa kiarane shoting shotingane nganggur malah wingi akeh didoli tukang shoting. Ya Allah ya yeah, sing laris nemen Asikol Mustafa ya bubar kabeh jadwale ya akhirnya nganggur nang omah untunge bojone iki sana sing bojo iki sana sing bojo ya dad wis untunge bojone wis bojo santri wis ngerti ya dong duit telaka yang biasa kendangan ya kur kendangan toh ya dana ya dana dana ya dana dana nelaka bojone pada sabar ngerti ora kur Asikol Mustafa toh ya sing nyekel mik juga kena imbas dat nyuwun sewu acarane batal oh siap ya barang esok ku siap-siap nganggo jas pan mangkat nyuwun sewu dat batal maning astagfirullah wis ora apa-apa wis berarti go nang omah lah corona sing bati jebule sapa lebene ya. Lebene masyaallah bojone ben dadak lemu ora tahu mangan sega mangane berkat supermine ya pirang-pirang kowe lebih tenggene kula masyaallah bojone tambah lemu tambah seger nyung sampai takon bek bojone sampean kaya iya kok alhamdulillah dad si kenang apa ya wong mati akeh sih ya lah corona dieling-eling Pak Bu sadina ana papat sing arane katil rayahan ngene apa mboten nang kene mbek ditalkin wis diwisiki bek ana sing ninggal maning alhamdulillah wis jeneng alhamdulillah innalillah saking akeh klalen kowe lebene ya masyaallah lebene iki aja kandha-kandha supermine nang omah akeh nemen numpuk nemen merke pirang-pirang ana supermi ana indomie ana sedap ya bojone lebene pinter maning kita kudune didol maning bapane oh ya kowe iya kok expired akhirnya maring toko tuku kardusnya super missing bekas diisi patang puluh isi ini kan patang puluh ya Bu lah hari ngisi orang kur super mitok campur-campur anak indomie lah anak iya sing penting patang puluh dilakban dedul maring toko tanggane tuku barang dituku dibuka astagfirullah ya super mie model apa sih anak sarimi anak indomie anak kita kene lebih ini kita konangan ya
masuk. Tapi alhamdulillah singarane corona masya Allah senajana penyakit kados ngaten niku maringi pelajaran maring kulo panjenengan sedoyo pada maskeran lumayan ora seneng rasani. Gini apa mboten? Karena salamatul insan fi hifdil lisan. Nang lisane kulo panjenengan sedoyo ora pada ngrasani apa maning wingi kas puasa ora pada ngrasani ora oleh Ustaz Ahmad Faizin ibu-ibu puasa tidak boleh rasan-rasanan. Akhirnya ibu ketemu ibu, "Bu, Ustaz Faizin mau kuliah subuhe kok ora oleh ngrasani." Terus pribe iki nyong cangkeme kecut temen urung ngrasani. Wis engko bar traweh ora apa-apa. Ngrasani kok ana waktune bar traweh. Lah niki Gusti Allah pati-pati yang maringi ujian maring kula panjenengan sedoyo arep gelem sabar maka pan diangkat derajate. Napa mboten sing ngarane miki wong sing lagi kurang beruntung rezekine sacuil ya tetep bersyukur aja pada ngeluh. Jare Bang Haji ngaten, "Yang miskin jangan bersedih dan jangan sesali diri, yang kaya janganlah bangga dan jangan busungkan dada. Derajat manusia di sisi Tuhannya itu karena takwanya. Derajat manusia di sisi Tuhannya bukan karena hartanya. Dari itu bertakwalah dalam hidup yang berpunya. Dari itu bersabarlah dalam hidup tak berpunya. Firman Tuhan di dalam kitab sucinya Al-Quran, miskin dan kaya itu sama. Tembangannya siapa bu? Iya, sing nembang siapa bu? Roma. Sing nembang nyong, orang latihan temenanan nemen kok Roma-Roma bae. Orang gue perasaan sampean. Hadirin ingkang kawula muliakan, niku intine bersyukur. Al Ustaz Ahmad Faizin berserta keluarga niki alhamdulillah ngidharaken rasa syukure dalu menika mengadakan pengaosan dalam rangka tasyakuran hitan. Monggo bareng-bareng dongakna, mudah-mudahan Ananda Muhammad Syarif Hidayatullah cepat sembuh, diberikan kesembuhan, cepat beraktivitas malih, lan hajate cita-citane dipun ijabah, dipun kabul kali Allah Subhanahu wa taala. Dados lare ingkang solih, lare ingkang birul waliden, lare ingkang bakti kali tiang sepah, lare ingkang manfaat bagi keluarga, bagi lingkungan, bagi agama nusalan bangsa. Amin Allahumma ya Rabbal alamin. Hadirin ingkang kawula muliakan, intinipun niku monggo kula panjenengan sedoyo duwe kewajiban didik lare, maka dididik supados nopo benjang kepanggih Gusti Allah. Panjenengan dipun pari dipun suwuni pertanggungjawaban tentang larik, panjenengan saged jawab aja dijor klowor, karena larik bisa nyafaati panjenengan. Larene sae, larene soli-soliha bisa ngentas panjenengan saking apa dongene disiksa, panjenengan angsal nikmat kubur. Amin Allahumma amin ya Rabbal alamin. Pangapunten kang kata jebule wis jam 1 nggih. Jam 1 niki. Oh nggih, mangke dilajengaken Asyikol Mustofa 1 jam lagi nggih. Kula tak mudun nggih, biasane delat maning bojone kula niku nelpon, arep balik bengi-bengi telepon. Soale rumangsa duwe bojo rada gagah ya. Ya iya wong lanang gagah, waduh wong lanang ayu hae ya kuwe ya. Apa maning kok gawa bujange, bokat bujange rewel. Dadi biasane arep di perjalanan kula nyetir dhewe bojone telepon. Jam 12 wis telepon, telepone wong wadon saiki ora nggo suara, Bu. Nganggone video call, langsung lagi nyetir. Ish, dening Umi nelpon. Ya tak angkat karo ateran-ateran. Lah kok ora assalamualaikum ora iki bojone Ustaz kadaran karo lanange. Langsung nembang, "Malam ini ku tak dapat tidur, wajahmu
menggoda selalu. Kula karo nyetir ya karo ndeleng ngono. Bojone nyong nembang. Aku ingin memandang wajahmu. Jebule pengin nyawang kula agar reda rasa rinduku. Kula seneng sholawatan, sering derek Muhibine Asikol Mustafa, kadang ya seneng tembangan. Ya karo nyetir tak wales, aku pun begitu. Tak konsen nyetirku sebelum memandang rai. Kayunge HP ini dibalangna bujang kelon. Kula ya rundek kok pokatoro bisa mlebu omah dadi pangampunten singkatan nggih. Niku mawon ingkang saged kawula sampaikaken, monggo teng mriki mawon sampai jam 1 mangke bersama Asikol Mustafa. Pangampunten ingkang kathah dhahiron wa batinan. Wallahul muwafiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim ala habibina wa maulana Muhammad. Allahumma ya 'azima sultan, ya qadimal ihsan, ya daiman ni'am, ya katsiral jud, ya wasi'al 'ata, ya khafiyal lutf, ya jamilal sun, ya haliman la ya'jal. Shalli ya rab ala sayyidina Muhammadin wa sallim wa radwan ashabati ajma'in. Allahumma lakal hamdu syukra wa lakal mannu fadla wa anta rabbuna haqqo wa nahnu 'abiduka rika wa anta lam tazalli dhalika ahla. Allahumma ya muyassir kul asir, wa ya jabir kul kasir, wa ya sahib kul farid, wa ya mughni kul faqir, wa ya muqawi kul dhaif, wa ya mu'min kul makhif, yassir alina kul asir, fataysir al asir alika yassir. Allahumma ya man la yahtaju ila al bayani wa tafsir hajatuna ilaika kasir, wa nakhussu husn hajatipun sahibul hajat. Hajatuna ilaika kasir, hajatipun kulo panjenengan setuju, hajatuna ilaika kasir, wa anta alimun biha wa khabir. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala Muhammad. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.